Dapat warep-warep mesti ujube to. Misale ngeten lho, contoh gampang. Kula bakdo haji. Terus pede, mergo al hajjul mabrur la salahu jazaa'un ilal. Nek hajiku mabrur ya swarga. Tapi urusane untuk swarga kan ngenteni sifat mabrur. Ya artinya kan paling gak kita arep-arep swarga ngenteni bener-bener haji kita napa? Ngerasa mabrur tok wis ujug yo. Nggih mboten. Lho kan sami to nggih. Semua janjine Allah tenggene manusa mesti dibarengi sifat. Artinya cara sakniki kriteria. Misalnya al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Rak nyebut mabrur. Berarti ketika ki arep swarga, berarti ki kan GR ujub kaji mabrur. Padahal dereng mesti napa? Mabrur. Salat nggih ngoten, nek wong nglakoni salat ngene-ngene iku diganjar ngene. Tapi urusane untuk menjadi itu ana syaratnya iku qad aflahal mukminun, ana sifate alladzina hum fi salatihim khasyun. Sekali ndak khasyun mlebune ya fawaidul lil musallin alladzina hum an salatihim. Jadi masalah utama kita itu sing paling enak mboten ngoten, mun ngadil kula. Paling enak misale ngeten. Haji mabrur walesane swarga. Tapi nek sampean eling Allah. Ya Allah, kula jenengan takdir haji. Ya ampun. Sampean tuh ndak wajib toh ya, arep-arep pahala itu kan sesuatu yang tidak wajib. Allah sendiri yang janji. Ya terserah Allah. Kita sendiri kan ndak wajib melakukan apa? Arep-arep. Kan gak ono ning Quran kuwi kudu arep-arep kan mboten ana. Sing ono perintah ke sing ikhlas. Mulane ngendikane sing aran Wahab Zakaria Al-Ansori, kenapa muni lillahi taala itu ndak wajib kok jadi syariat. Sholli fardhu dzuhri lillahi taala, usolli fardhu maghribi lillahi. Karena kata usolli saya sholat itu kalau enggak diakhiri lillahi taala ora wan ujub. Iwak mau nggo ben niat ngono tok. Jadi usolli fardhu dzuhri ben wong niat. Tapi nek wis niat ujube tetep kudu dilangi lillahi taala. Usolli fardhu asri kudu ditutup lillahi napa. Agak ngono men ndasem gedhe. Dadi rumajan niku pun ulama mulai istihad oleh bunuh khadun nafsi iku mun mentek amek to nggih ben. Ah mboten nek wong ikhlas malah seneng Allah timbang janji. Berarti ya iki ndek apa kok wis semangat. Lah nek sampean semangat krono janji-janji iku monggo nek rame-rame ngoten. Tapi ora ayem. Ora kelar suwe maksudnya ngoten. Bagi saya tak nyuwun Husnul Khotimah. Tapi bayangno nek Husnul Khotimah iku ampun kok terus mlebu swarga utawi Husnul Khotimah niku kan Nabi nyebut mangkana akhiru kalam la ilaha illallah napa? Jadi Husnul Khotimah itu akhir hayat kita itu menyatu iman kalian Allah Subhanahu wa taala. Iman kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng mukmin nek wonten keterangan ngeten iki. Di misale tiyang badhe mati, wis klerak-klerak, mumpun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Pemene kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Pemene kiai tong juga ape mati. Terus baru ini Allah terus diling, Pak, pasti pondok waris sinten, Pak. Lah nek misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhir kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Tong juga, Pak, montor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak? Ah, nek iku bagiane Amar, berarti akhirnya kan gak Allah kata-katane. Amar. Sebab itu Husnul Khotimah itu ngendikane mukmin diakali, disiasati. Nah, seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul alamihi napa? Allah. Jadi Husnul Khotimah artinya akhir pungkasane. Sudah akhir pungkasane ngene kok mangkana akhirul alamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mau terakhir masalah niku Pak. Bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah ku repot. Ora kok nak nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak penyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin kaya apa muin ngritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten. Nggih mboten.
Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat nisu saban. Sampeyan es ngaji muin wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku salat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing prilakune nerangno bid'ah ku soalnya sensitif. Terus setidaknya niki sampun kalambah dene kasarul muslimin tentang tamu atau batu pikir akhir surah dari ijazah Quran atau ini kalau jawab ya, ini pertanyaan terakhir, kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan nyata. Ala wa iyyakum wa muhtatsatil umur. Fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhtatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal yang berbau baru. Berbau baru terutama yang terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe kok wa kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wa kullu dolalatin bid'ah. Nah terus kemudian ketika era ulama, kados era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo muin, ora nganggo wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan musuh nganggo pistol, mergo zaman Nabi nganggone apa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi dan sesuatu tidak Islami. Sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua. Ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kalau Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah. So aliran sing aneh-aneh to nggih. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan enggak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, masa toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubra ning lapangan iki bid'ah kabeh to. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa ae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa aksir au akilla. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruha iku bar asar bar subuh zawalus samsi. Di luar itu mesti baik. Jadi salat sing mesti haram nu bar asar nganti subuh, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas subuh srengenge, pas zawal. Itu istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing dadi masalah kemudian ana amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya salat nisfu Sa'ban, salat Tasu'a, salat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita salat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rakaataini nisfa Sa'ban, tetap napa? Lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah salat ora kaya zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa 4 rakaat gak dipisah sampai tahiyat. Nggih mboten. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8 nih. Lho masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama ijma salat 3 rakaat yo ibadah, 4 rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan ndak harus 20 kan untuk menjadi ibadah.
Untuk menjadi ibadah loh. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah salat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih untuk dikatakan tarawih, mbok Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, salat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan salat 2 rakaat ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat ibadah. Wong as-salat khairun maudhu'un fa'aktsir au aqil la dewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing KNU rapati sering KNU sing alim mboten masalah wolu niku. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Lho yang mereka ada srek napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Godawe Nabi as-salatu masna salat trene kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna. Bahkan yang 4 rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau ora ono hadise, Pak Bri. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat lho nggih. Wong tarawih mulai Sayyidina Umar. Jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot nerangno bid'ah niku kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mik ya bid'ah. Mulane Mbah Misbah Bangilan oleh nak rifi bid'ah kakean ngaji mik ya haram. Oh, pokoke bid'ah, tip ya bid'ah. Lah nak cara kiye mun kiye-kiye kaya kula bar alah gak visi dipurna gak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi? Teknologi mbok ngaji ya kenek, mbok pornografi ya kenek. Wong alat ngono. Mik kan ngoten to, buka joget ya kena, buka pidato ya kan. Nah, mik go dangdutan ya kena, go adzan ya kan. Lah nek misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik ya tetep bid'ah. Repot yen nak ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocokin misbah nak nggih guyonan. Nak ngoten bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah nabi ra nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Masalah bid'ah itu kabeh bid'ah, macam erane ben. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Jawa. Nah, nuruti bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari Lalu dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditarifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah kabeh. Mulane wonten pertanyaan ya. Lah jubah niku sunat ta ora? Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Kejubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah joban mboten. Lah sampeyan delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare joban apa? Mosok Abu Jahal pepen akal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin suwek-suwek ambek kaosan ketat. Tangane tatona. Nah sing kiai ya lunak-lunak kok Pak Bri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya joban, Nabi nggih napa? Joban, Umar nggih joban, sing wong nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono joban pakaiane Nabi pakaian Arab misale. Cara pertanyaan usul fikih kan. Joban gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Nah, nek padha-padha ngoten nak wong mangan beras bid'ah. Sing sunat mangan kurma iki untu ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nek isih untu Jawa entek loro pun. Mun linu to nggih. Wis ora warak linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ora cocok ngono tok ujung-ujunge. Ana wong gedeng salat ning Pak Ban perkara ora cocok. Wae barang-barang asline urip ku cocok ora cocok. Nggih cocok golekne dalil, ora cocok difatwani. Asline ora ana apa-apa ning donya. Mulane jare sing aran Burda kan walantara min waliyin wa muntasiri bihi wala min aduwin wa ana apa mun fasimi ujung-ujunge wong nak seneng ya bela, nak gedeng ya ora bela. Ana urip ora karo-karuan. Enak ya kelas niku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan-penamaan itu hanya penamaan isu Saban Tasur Asyura. Pada dasarnya namanya salat ya baik.
Lah eling pangeran ya apik. Misale istighosa kubra ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi ndak ada. Tapi mosok eling pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasa. Rata-rata elek nek menyangkut panitia. Biasane ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nak jamaah ben ikhlas, tumpakno truk nyatane sing jamaah eling mek nangis kok. Panitiane ora pati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah, panitiane kan biasanya ngumpul massa iku ana kong kali kong politik to nggih wonten target napa? Nah jamaah ikhlas to nggih rata-rata. Nyatane nangis tenan to nggih rata-rata sing tiyang awame. Lah nak panitiane biasane rawan mboten ikhlas. Biasane kan wonten order ya. Wonten transaksi ini. Ana zaman akhir wis mboten karu-karuan, ora usah dirasakno. Wae paling enak ge ikhlas nih. Sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng nggih mboten nangis. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya nggih ngoten. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ulama-ulama sak mangke, ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar. Inul juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling Allah di depan umum larang. Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridan ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuke istighosa apa. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora samela, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu salat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab mu'in teng jamaah itu harus di depan umum. Ben dadi siar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani siar atau atrawani siar berarti selesai. Mulai kalau nanti ditangkal tikus, cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana, jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu artis tuh, memang rawan maksiat, mergo terjadi kumpulannya lanang wedok boten mahram. Tapi bandingannya ada itu, ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh. Karena acara agama kita lah. Bandingannya itu dok. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak sreg penanyanya perempuan, terjadi lanang wedok boten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang. Berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok to nggih. Karena acara agamanya kita lah. Mulane ketika Syekh Abdul Qadir la yang bagi li faqirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Makanya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul itu haram, apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siyasatal muluk teknis kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan gimana? Misalnya bupati kenal Pak Pri kenal Ki, atas nama kita ulama wedi para subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati berarti para bupati gendho-gendho tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanane piro-piro gelem kenal kiai nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun itu jenis siyasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama.